Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa ba'du. Yang kita hormati bersama keluarga besar Habib Haidar, wonten Syarifah Muzayyana, Syarifah Hanifah, sedanten ingkang kula hormati wonten Habib Ali bin Yahya, Habib Ali Baqil, wonten Habib Ridho Al Hasani, wonten mbah-mbah kula niki, wonten Mbah Akhfas, Mbah Zaki, wonten Mas-mas kula, wonten Mas Zainul, Mas Sufyan sedanten, dan Kiai Khozin, wonten Mbah Najib, wonten pemain cadangan nih, wonten Mas Edi. Sebelumnya terima kasih sekali atas nopo ralat atau pembenahan dari Habib Ali bin Yahya. Karena memang di Jawa itu biasa musamahah. Kula niku mboten ngerti nek gadah mas jenenge Edi, roh iku Sarop. Niku muridnya Said Abbas, Said Abbas Al Maliki. Tapi dadine ngoten niku. Tapi saya pastikan bahwa Habib Haidar ini teman dekat sama mbah saya, juga sama abahnya Mbah Akhfas Ki Hamid Bedawi. Jadi dulu itu cerita yang beredar. Semoga ini tidak termasuk akhta syai'ah atau al akhta syai'ah. Dulu itu Sayyid Hamzah bin Abdullah bin Umar ini, Sayyid Umar ini gurunya Mbah Mat. Jadi Mbah Mun punya mbah dari ibunya namanya Ahmad bin Su'aib. Itu ngaji sama Sayyid Umar Syato. Di antara khas ngajinya itu harus menghafalkan mahfuzat. Beliau hanya mau mengajar kitab yang bisa dihafalkan. Sehingga beliau tidak mau baca kitab besar-besar karena kalau potongan-potongan Mas Edi kon ngapal majmu itu kan minal mustahilat. Ini ku mustahilat aqlan wa syar'an. Jadi terus disuruh ngapalkan kitab-kitab kecil. Dan itu yang dibawa Mbah Ahmad disarang menjadi muhafadzah. Disyarat untuk alim itu harus muhafadzah hafalannya. Tapi sama guru-guru dipakai syarat kenaikan kelas. Tapi saya pastikan bahwa sanad-sanad yang dibaca ini semuanya benar berdasar tulisan versi kita. Kita yang Kiai Jawa juga punya tulisan banyak. Misalnya di sini ditulis Sayyid Haidar bin Hasan bin Sodaqah Dahlan bin Zaini Dahlan bin Ahmad Dahlan sampai Syabdul Qadir Jilani, sampai lewat jalur Sayyid Abdul Al-Mahdi, sampai Hasan Musanna, Hasan Asibti, dan sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya bawa manuskrip ini, mungkin jarang yang punya, termasuk mas-mas saya pasti tidak punya ini. Ketika Sayyid ini di antara cucunya, kan kita tahu tadi ya, Habib Haidar bin Hasan bin Sodakoh, ya Haidar bin Hasan bin Sodakoh. Tadi dijelaskan beliau bahwa Sodakoh ini punya saudara namanya Ahmad Zaini Dahlan yang ma'ruf, yang masyur, yang ngarang Mutamimah macam-macam. Ketika Syekh Mahfud At-Turmusi, ada yang baca At-Tarmasi, ini ngaji di Mekah. Sebelum itu ngaji di Mbah Soleh Darat. Itu ngarang kitab Al-Manhalul Amim, Syarah Masailut Ta'lim yang dulu dikarang Bafadl. Kemudian lebih dikenal dengan istilah Hasyatut Turmusi atau Hasyatat Tarmasi. Dan di antara Sayyid Top yang memberi takrid, ya ini orisinil ini. Di antara Sayyid Top yang memberi takrid saat itu adalah Sayyid Sodakoh. Ini ditulis Taqridu Nukhbatil Mudarrisin fil Masjidil Haram wa Umdatu Ayanihil A'lam Al-Alama Sayyidi As-Sayyid Abdullah bin Sayyid Sodakoh bin Sayyid Zaini Dahlan. Terus saat itu artinya hadil bait ini Baitul Nubuwah, Baitul Ilm. Jadi sudah terkenal sekali. Zaman itu beliau ini Sayyid Sodakoh bin Sayyid Zaini Dahlan ini ngasih kata pengantar kitab Hasyatut Turmusi. Di antara yang beliau katakan tentang memuji Syekh Mahfud At-Turmusi, beliau juga detail sekali ngendikan di kitab ini ya, Muhammad Mahfud bin Marhum Al-Alama Al-Hajj Abdullah bin Marhum Al-Alama Al-Hajj Abdul Manan At-Turmusi Al-Jawi. Terus cerita-cerita hubungan kita dengan ulama-ulama Haromen, saya muridnya Mbah Maimun, Mbah Maimun punya mbah juga sekaligus guruna namanya Ahmad bin Su'aib. Itu ngaji sama Said Umar Sato. Dan di kitab-kitab sanad, Said Abi Bakar Sato ini paling kecil. Kecilnya ngaji sama Said Umar Sato. Di tengahnya yang terkenal ada Said Usman. Dulu di era itu yang diantaranya ngaji itu Syekh Abdul Hamid Al-Qudsi. Terus ini cerita-cerita tentang betapa bainana wa bainahum itu ada alaqah yang luar biasa. Jadi zaman saya Syekh Mahfud At-Turmusi ngarang kitab itu diantara yang ngasih takrid, ngasih komentar ini Amit. Ini Sayyidi Sayyid Abdullah bin Sodakoh bin Sayyid Zaini Dahlan. Ini di kitab Hasyatut Turmusi di juz 7. Jadi ketika di akhir juz diterangkan takridot dari beberapa ulama daripada Sadatinal Hasaniyin, yaitu Sayyid Abdullah bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Di antara pujian beliau, karena beliau baca betul kitab Hasyatut Turmusi, "Inna hadza lahu ta'lif alladhi yaftakhiru bihil amilun." Terus beliau menulis, "Limithli hadza falya'malil amilun. Fajazallahu mu'allifaha al-jaza al-hasan bi fadlihi wa judih wa matta'al muslimina bi baqaihi wa judih." Jadi ini menunjukkan ketika beliau menulis itu masih sugeng. Dan kita tahu Syekh Mahfud At-Turmusi ini adalah gurunya Mbah Hashim. Jadi memang benar yang dikatakan Habib Ali, kalau cerita Mbah Hashim ngaji Said Ahmad Zaini Dahlan memang nggak mungkin, karena Mbah Hashim ngaji sama Syekh Mahfud. Syekh Mahfud baru ngaji sama Sayyid Abi Bakar Syatho. Sayyid Abi Bakar Syatho baru ngaji sama Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Memang secara tokoh itu ndak mungkin. Tapi ada beberapa catatan memang kalau Syekhona Khalil, Mbah Soleh Darat, dan keluarga besar Kudus Damaran itu memang do menangi Sayyid Ahmad Zaini Dahlan karena tokohnya memang di atas Mbah Hasyim Asy'ari. Saya pernah neliti bahwa hina tuwuffiya Syekh Nawawi Banten itu Syekh Mahfud At-Turmusi sekitar umur 29 tahun. Karena Syekh Mahfud ini dulu ngaji dulu di Mbah Soleh Darat umur 9 tahun sampai 14 tahun, terus pertama mulazamah Sayyid Abi Bakar Syatho itu umur 15 tahun, lazamahu muddata asyri sinin. Beliau ngaji sekitar 10 tahun, terus ditinggal wafat oleh Sayyid Abi Bakar Syatho itu ketika beliau umur sekitar 25 tahun. Dan ketika beliau ngarang kitab ini, di antara teman beliau dan juga sekaligus apa ya, mitra diskusinya adalah Sayyid Abdullah bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Kemudian memberi kata pengantar ini, diantaranya mensifati sohibul afham ad-daqiqah wal ma'ani al-asbah ar-raqiqah al-murtafi ala ru'usi fudala'il asri. Dan kita tahu Mbah Mahfud ini punya beberapa murid, diantaranya adalah mbahnya Mbah Akhfas ini, Mbah Baidowi, juga Mbah Maksum, juga Mbah Sidik Jember, juga beberapa masyayikh di Indonesia. Ini yang agak serius tentang manakib supaya kita tahu bahwa inna hadzal ilma dinun fanzhuru amman ta'khuduna dinakum. Nah, yang penting dari sanad itu adalah profesionalitas. Sebab itu kulo cenderung cerita nu paling seneng cerita wali, kira di kepenak. Jadi dulu itu terkenal cerita ini yang paling terkenal di Jawa Timur. Ada santri itu gobloknya ada ketulungan. Jadi khidmah kiai tok, kiai ini ngopi, no kopi, menona kiai ini rokok, itu no asbak, pokoknya khidmah terus. Suatu saat dia itu mati, ya mati betul. Ketika ditanya sama Mungkar Nakir marrobuka, malaikatnya ditertawain. "Malaikat, kamu itu gimana? Kalau tanya itu ya sama yang pinter, tanya kok sama orang bodoh. Saya ini nggak pernah ngaji, hanya khidmah." Terus, lah yang pinter siapa? Itu yang di atas, maksudnya kiainya itu. Jadi malaikat dianggap gak profesional, wong bodoh kok ditakoi. Ini bisa dipakai, bisa dipraktekkan. Nanti kalau malaikatnya baik ya di ACC, kalau tidak ya ditabuhi. Jadi malaikat itu juga harus di ngertikan. Di mana-mana tanya itu sama orang pinter, jangan tanya orang. Duh. Akhirnya terus karena kiainya ini kasyaf, "Pak Kiai, kata santri Anda ini, santri jenengan ini disuruh tanya orang pinter, yang pinter jenengan, jenengan yang jawab." Ya aku sing jawab." Itu sepanjang terus dijawab marrobuka Allah gini-gini, terus singkat cerita terus kiainya agak-agak marah, "Cung, cung, goblok mulai mondok nganti mati." Nah, ini cerita ini guyon tapi penting. Karena kalau kita nanti masuk surga itu ngandalkan syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau amal kita tidak cukup, amal pidato disangoni, ini serawan masalah. Tahlil nangis yo di depan umum. Nah, neng omah ya rapati iso nangis. Ngaji semangat ya nek didelok wong ngene-ngene iki. Ngaji ning omah ngontak, ngantuk. Enggak meyakinkan. Amal kita semua ini tidak meyakinkan. Yang meyakinkan itu syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan syafaat Rasulullah ini supaya Nabi itu tidak capek-capek, ini harus didelegasikan ke kiai-kiai, karena banyak kiai yang mengatakan, "Saya itu tidak yakin bisa nyafaati. Timbang Nabi repot-repot moro mriki kan ya mendingan di pasrah-pasrah wong kene lah." Ya ada kiai yang cara berpikir begitu. Tapi itu bukan guyon, memang secara sanad. Seperti itu. Masyhur di kitab Syafaah. Di kitab Syafaah itu ketika Allah memanggil semua nabi dan ada kursi di surga, hanya nabi yang nggak masuk. Itu bisa dilihat di kitabnya Said Muhammad Mafahim Yajibu An Tusahhah. Ketika Allah tanya, "Mana Habibi Muhammad?" Beliau tidak mau masuk, kata nabi-nabi yang lain. "Kenapa tidak mau masuk?" Walhasil terus Nabi ditanya sama Allah, "Kenapa kamu tidak mau masuk? Semua nabi sudah masuk." "Kalau saya kadung masuk, surga ditutup. Nah, ini yang umat saya nggak jelas-jelas ini nggak bisa masuk." Intinya kita masuk dulu digiring Rasulullah SAW. Jadi memang jadi wong pinter tuh penting. Gitu. Jadi wong pinter penting, sing goblok ben tetep goblok. Nggak usah memaksakan apa? Pinter. Selain angel ya ketok ora sopan. Kula niku gadah santri kanca nggih kanca, riyen ngaji sami-sami teng Mbah Mun. Niku gobloke ora karuan. Nah, tak takoki, "Kenapa kayak goblok?" "Sungkan, Gus, nyaingi Mbah Mun." Saya tuh pernah dinasehati, itu paling saya kenang. "Gus, nak soleh ojo nemen-nemen. Kenapa? Mari kok swargane ambek Mbah Mun sungkan, gak enak." Apa beda widadari sungkan. Apa pacaran widadari sungkan. Soleh pas-pasan, kok awor aku. Itu tak angen-angen kok masuk akal. Ora enak. Sampeyan iso bayangno swarga awor Mbah Mun. Apa methingkrang sungkan apa. Terus monggo ke soleh pas-pasan mawon kersane no. Tapi resikonya pas-pasan nak kuotane ra cukup neraka. Lah, sing kuotane pas-pasan itu resikonya ini Dados Rasulullah itu milik semuanya, nggih. Sing sering nangis wedi Pangeran nggih ibadah, sing sering guyu nggih ibadah. Sampai kalau ada riwayat dan ini saya yakini benar, di Ihya ada, di Hilyatul Auliya ada. Inna min khiyari ummati fi ma nabba'anil mala'ul a'la qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Somben umatku pilihan-pilihan sing nak guyu banter-banter. Mergo saking yakin rahmati Allah ku jembar. Potongan ngeten iki, Beb, nak diajari nangis terus frustasi. Mergo ya kombinasi nangis kredit, nangis damuk bojo, nangis tanpa masa depan. Wis kon guyu mawon kersane ridho mek qodho qadar. Terus masyhur itu dua nabi yang debat itu masyhur, yaitu Yahya dan Isa. Yang satu sering merengut mikir akhirat, digojlok sama yang sering guyu. Mali araka abisan ka'annaka taqnatu min rahmatillah. Kowe kok merengat merengut kaya ora ono rahmate Pangeran. Mbok yo guyu bareng. Terus sing sitok gojlok, mali araka dhahikan ka'annaka ta'manu min makrillah. Kowe guya-guyu kaya ora ono azab bae. Lah, alhamdulillah umat Nabi niku mun saged sedanten, Beb. Guyu nggih saged, nangis nggih saged. Berarti yo niru Nabi Yahya, niru Nabi Isa. Cuma kok ora perkara iku, perkara jagone menang. Arab Saudi menang guyu kabeh. Bareng saiki kalah terus nangis kabeh. Lah, nek guyune wong soleh-soleh kados kula krana wedi Pangeran. Mesti guyu mergo wedi Pangeran. Kula niku isin didelok Pangeran ku nangis. Wong dikek rahmat akeh kok ijek nangis. Oleh syukur iku kapan? Terus guyu iku saged dielmon. Terus niki cerita-cerita sanad mengke di antara niku aturaken Habib Ridho, Habib Ali supados ngertos bilih Al Mudawwan yang dibukukan bahwa Habib Sodako ini Al Hasani itu di kitabnya Syekh Mahfud napa? At-Turmusi. Beliau itu begitu bangganya dan di antara beliau yang beliau banggakan, saya ngarang kitab ini ditakrid beberapa sadat, beberapa apa itu, beliau ngendikan sulalatun nubuwah, diantaranya ada Sayyid Abdullah bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Kayak apa kita bangga, seneng. Misalnya saya muridnya Mbah Mun, Mbah Mun tentu ngaji sama Mbah Karim, juga ngaji sama beberapa gurunya, termasuk abahnya sendiri, Mbah Zubair. Mbah Zubair dulu ngaji di Mekah, termasuk ketemu Syekh Hasan Masyad, ketemu macam-macam lah, ketemu Syekh Said Al Yamani, ketemu macam-macam, dan semuanya sampai ke Sayyid Ahmad Zaini Dahlan yang tadi diterangkan saudaranya Syekh Sodako, Sayyid Sodako. Tapi memang menyangkut tasamuh nama itu memang di Jawa umumnya, meskipun kiai yang tahu, itu biasanya tasamuh. Karena kalau ada orang mirip itu dipanggil mbahnya. Dulu saya ngaji di Sarang, saya ini punya mbah namanya Ki Sidik. Beberapa kiai manggil saya juga Sidik. Ketika saya mulai hafal Quran, beberapa kiai mulai manggil nama saya Nur Salim karena bapak saya itu Kiai Nur Salim, terkenal hafal Quran. Yang saya tidak mau itu dipanggil Lady. Wah, itu naudzubillah min dzalik. Ma'adzallah itu. Jadi memang tasamuh ini semoga apa dimaklumi lah. Karena memang Seperti Gus Idror ketika ngaji di Sayyid Ahmad juga dipanggil Maimun Soghir. Tapi saya yakin pembenaran Habib Ali tadi memang kita butuhkan, memang benar-benar kita terima kasih karena memang harus ada bedanya adat Jawa dan Arab. Kalau di Arab memang Ahmad itu nama bin Zeni Dahlan. Kalau di Jawa itu Ahmad itu nama tambahan. Jadi satu orang, saya namanya Ahmad Bahuddin ya satu orang. Kalau di Arab Ahmad cukup, Muhammad cukup. Makanya kalau di adat Habib orang Jawa itu bingung, Muhammad bin Ali bin Ahmad bin Ali, kadang Muhammad bin Muhammad sampai beberapa kali. Itu makanya dulu kalau di Israel itu kalau ada orang namanya Muhammad bin Ahmad bin Muhammad, kamu mempermainkan saya ya karena jenengmu diwolak-walik. Padahal memang di beberapa adat begitu. Imam Ghazali berapa kali kata Muhammad itu? Muhammad bin Muhammad bin Muhammad sampai tiga kali. Nah, Habib yang kita kenal misalnya Ali bin Husain yang Said Ali Zainal Abidin. Karena setelah itu punya anak namanya Muhammad Bakir. Sebenarnya hanya Muhammad saja. Bakir itu gelar. لأنه بكر العلم kan namanya kan Muhammad bin siapa? Ali bin Husain. Setelah itu ya bin Ali wa Fatimah Zahra. Jadi memang semoga dimaafkan kesalahan kiai-kiai ini. Sebagian memang salah karena memang benar-benar salah. Sebagian salah karena tasamuh. Sebagian salah jare wong akeh bar diamuk bojo wis bingung, salah iku macam-macam. Ora profesor, ora kiai, bar diamuk bojo wis bingung niku. Makanya kalau pertama jadi kiai itu muji kiai top itu bukan karena alimnya, kalau sudah tua-tua itu. Wong ra duwe dhuwit, diamuki bojo, utang jatuh tempo kok ijek mulang itu top. Jadi kalau alim itu sudah biasa, bisa dipelajari. Tapi dalam kondisi seperti itu masih bisa ngajar itu biasa. Akhirnya mulang Jurumiyah nggak ada Taqrib. Khutbah Sakban sing diwaca Muharram. Iku pun ilmune iku. Karena memang di rumah penuh masalah. Dados khutbah boten madhep ngalor mun sae lah pokoke ngerti. Pun bingung. Tapi Allah Ta'ala nggih maklumi tiang bingung. Jen wonten tiang tobat. Niku hadis sahih, boten hadis dhaif, hadis sahih. Wonten tiang tobat bareng ditampa Allah akhir mlebu swarga. Iku le muni اللهم أنت عبدي. Pangeran, اللهم أنت عبدي. أنا ربك وأنت عبدي. Terus dawuh Kanjeng Nabi أخطأ من شدة الفرح sampai saking senenge iku dekne salah ning ngarepe Pangeran. Musuh Pangeran nusak. Pancen ya wow, pancen wong diamuk ya repot. Wong penuh musibah guys repot. Apa meneh pun rai-rai konflik sama Mas Edi niku repot. Terus niki, wow, mau perjanjian kalian Mas Inul. Niku Sarifah Zayana, kula mau matur Mas Nul. Kula niki kan pemain inti. Kula kepen dicadangno niki kan butuh debutan-debutan sing butuh panggung lah niki, butuh sapa. Terus tahun ngajeng saged di kan ngisi mungkin hadirin ya muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah. Terus nah ini yang diceritakan Habib Ali tadi, masya Allah. Memang ini saya bacakan biar dapat barokahnya Habib Haidar. Ini tulisan orisinil Habib Haidar bin Hasan bin Sodako bin Zaini Tahlan. أيها القارئ أسعدكم الله. Ini apa? Kata pengantar beliau ketika nulis manakibnya Sayyid Hamzah Syatho. لقد ألقيت مناقب السيد حمزة الشطو رحمه مرارا بمناسبة يوم وفاته في جماعة عظيمة من الناس. وقد سألني كثير من طلبته وأصدقائه من العلماء أن أكتب رسالة في مناقبه رحمه الله وتطبع مرة بعد أخرى ليكون هو قدوة وأسوة لشبان اليوم. فوقع في قلبي لزوم إجابة هذا السؤال حسب طاقتي. وإني اعترفت بأن تلك الرسالة لم توصف بالكمال ولم توف بجميع مناقب السيد حمزة الشطو وخصاله الكريمة. ولم تقر عيون الناظرين إليها لقلة بضاعته atau ولم تقر عيون الناظرين إليها لقلة بضاعته. Intinya itu dengan bahasa Arab seperti ini betapa kita membayangkan kealiman Sayyid Haidar. Beliau pakai lughatil fusha, beliau begitu fasih. Dan keluarga kami kenal sekali sama Habib Haidar karena Sayyid Hamzah Syatho itu teman akrabnya buyut saya namanya Mbah Durrahman, tuh akrab sekali sama Sayyid Hamzah. Bikin masjid kemana-mana dan saya Mbah Durrahman ini termasuk donaturnya Sayyid Hamzah ketika bangun masjid. Jadi makanya saya ini ketika Sarifah Muzayana ke rumah saya, terus ada Sarifah Hanifah juga, pernah juga didolanin siapa ya, Mas Farid yang dari Ngawi. Saya senang sekali karena memang muamalah, muasyarah dan apalah silaturahim semuanya ini sudah tersambung. Dan ini yang mudawwan, ini tulisannya Mbah Maimun tentang Sayyid Hamzah Syato, dan di antara yang disisipkan, dipakai adalah takribnya Sayyid Haidar. Dan yang paling menyenangkan ya ini, apa? Di kitabnya At-Turmusi ini, di antara kebanggaan Syekh Mahfud At-Turmusi adalah kitabnya ditakrib oleh Sayyid Abdullah bin Sodako. Ini kan luar biasa. Ya, ini luar biasa. Ada silsilah keilmuan. Ya, saya ulangi, ada silsilah apa? Keilmuan, dan kita tahu إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون apa دينكم. Dan di antara أخذ العلم adalah وجود شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, yaitu Nabi ngendikan شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Mun ngapal hadis gampang-gampang mawon. Nek ana hadis sing angel-angel, syarat untuk syafaat kudu ngene ngene ngene, sing ngapal sini kemawon. شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Ampun tafsiri ahli kabair sing ahli dosa gede, sing bulet-bulet wonten mawon kersane, mboten memtersangkakan siapapun, napa? لأهل الكبائر kanggo wong sing bulet bulet. Nak kanggo, nyuwun sewu, nuduh orang melakukan fahisyah ra apik, suudzon mboten apik. Pokoke di kula nak manane nggih ngoten, sak ngaji. شفاعتي لأهل الكبائر kudu wong sing bulet-bulet. Mboten dosa gede, Gus. Seneng kok anggap wong liya dosa. Wong aku biasa husnudzon kok biasa suudzon. Lah, kabair maknane kan dosa gede. Jare kowe, jare aku ora, pokoke wong bulet-bulet. Terus ada kitab Al Muwafaqat namanya. Itu kalau ngelem Rasulullah SAW itu top. Di antara pujiannya adalah disebut جاء بملة حنيفية. Nabi ini membawa millah hanifiyah. Dan di antara beliau nyifati itu, nyifati agama ini هذه الملة, terus تقودهم جميعا, terus sampai memuji, dan هذه الملة ini menguntungkan مطيعا وعاصيا, orang yang taat ya diuntungkan هذه الملة, yaitu surga بغير napa حساب, yang وعاصيا juga diuntungkan هذه الملة, karena yang عاصيا pun sama Rasulullah dingendikani شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Bahkan Allah piyambak ngendikan قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Jadi yang ahlu ta'ah ya difasilitasi, bahkan ahlul isyan pun difasilitasi syafaat. Lho, soal perilaku ya nek iso aja salah. Tapi ora usah dilarang ya wis salah, ora usah dingokon ya wis salah. Makanya agama ini seneng ada riwayat-riwayat كل بني آدم misalnya خطاؤون وخير الخطائين apa التوابون. Agama ini fasilitasi semua مطيعا وعاصيا. Terus di fasilitasi lagi orang-orang yang فهيما وغبيا. Wong sing cerdas lan sing goblok. Sing goblok wis sing cerdas cara kula nggih sami. Syekh Abdul Qadir في الجنة. Mergo wali, sultan ulama. Mengke pengumuman kedua sampean teni. ومن أحبه ya في الجنة. Sampean mau urung ngaco tok. Kulo, kulo Gusti, kulo. Mau modal ومن أحبه ya دخل. Wau mangke manakib sing waca Sayyid Ridho. Sing tau teko ning madrasahku pisan tok. Ora usah sering seko, pisan ya pisan. Iku untuk rahmati Pangeran. Padahal kene manakiban ra ketung. Mau pancen ora teko rugi, ora entuk pitik, tapi soal niate urusan masing-masing ya. Tapi yang penting niku bukti mahabbah nih Syekh Abdul Qadir napa? Al Jilani. Mulane kula suwun, sakwise niki nak manakiban eling Syekh Abdul Qadir wong alim. Aja eling bentuk pitike, paham ya? Niki kersane ditobati Pangeran. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا. Terus niki kitab Tasbitul Fuad. Niki kitab sing dinisbataken kalian Sayyid Abdul Al Haddad, ditulis dening murid-muridipun. Niki juz tunggal halaman 22 277. بسم الله الرحمن الرحيم. ما قال في كلمة لا إله إلا الله. وقيل له رضي الله عنه خاطركم بالدعاء لفلان بالثبات وهو شخص كبير السن. Wis perasaane tiang wali, tiang habib, tiang ulama sedanten perasaane ndongakno tiang lintu بالثبات على الإيمان. فقال mengko dawuh sapa Sayyid Abdul Al Haddad إذا أراد الثبات. Nalikane ngarepno sapa wong الثبات ing teguh, teguh على الإيمان, فليعض. Mongko becik nyokota sapa wong, mesti tenanan sapa wong على قول لا إله إلا الله ing atase meyakini utawi nglafadzno utawi napa ngiktikoti لا إله إلا الله. ويلازمها lan netepi sapa wong ها ing لا إله إلا الله. Niki termasuk dawuh Sayyid Abdul Haddad sing boten lazim kados teng kitab-kitab lintu. Ini spesial ini. فإن الطريق mongko sak temene dalan iku قريب parek جدا klan banget. وإن كان senajan tono iku فيه ing dalem thoriq apa مشقة apa repot. كطريق العقبة kaya dene dalan lereng gunung. تشق berat apa Aqabah مع قربه sertane pareke jabal. وإنما البعد angin te adoh على من ing atase wong دار kang muter sapa من, muter عن الطريق ngedohi sangka dalan sing samestine. ولا ترى lan ora ningali sira, e ولن ترى أحدا ing suwiji يفتن kang iso mitnah sapa أحد أحدا ing suwiji liya في دينه ing dalam agamane أحد. إنما يفتن. Ang sine iso mitnah sapa من wong فتن kang mitnah sapa من أحدا ing suwiji في دنياه ing dalam urusan dunyane من. فلا يكاد mongko ora meh sapa أحد wong suwiji من الرافضة sangking kelompok Rafidhah ونحوهم sepadane Rafidhah من المبتدعة sangking wong sing bid'ah. أن تسمع yen to أن تسمعه. Yen to ngrungokno sapa Rafidhah ه ing wong. Nak diwaca تسمع, nak diwaca ya أن تسمع yen to krungu sira mukhatab ه ing أحدا من الرافضة. يتعرض ingkang nyinggung-nyinggung sapa أحد من الرافضة لأحد maring wong siji liya ليمنعه. Supaya nyegah sapa أحد من الرافضة ing أحد عن دينه saking agamane أحد. ليدخله supaya nglebokno sapa أحد من المبتدعة ه ing أحد liya في مذهبه ing dalem madzhabi أحد liya. وهذه الكلمة utawi ikilah kalimah لا إله إلا الله سهلة niku gampang, قريبة tur parek banget. فإذا رضي mongko nalikane ridho sapa الله ورسوله بقولها kelawan ngucapno لا إله إلا الله مرة kelawan ambalan واحدة kang siji بعد كفر ing dalem sause kekafiran كذا وكذا سنة misale فأحرى mongko iku luwih layak أن يقبلها utawa yen nampa sapa Allah ing kalimah thayyibah ممن sangking wong لزم kang netepi sapa من ها ing kalimah thayyibah مدة عمره ing sepanjang umure wong. وإن كان senajan ta ana iku عليه ing atase wong apa شيء perkara من الكبائر sing pira-pira dosa gedhe. فمن mongko disapani wong لقي iku ketemu sapa من الله ing Allah بها kelawan هذه الكلمة. يرجى mesti iso den arep-arep منه sangking Allah taala له maring من apa المغفرة nyepuro ببركتها kelawan barokahe لا إله إلا الله. Pun kula terangaken nggih. Terus niki spesial kula ngaos kalian Sayyid Zain niku wonten Habib Amang, wonten Yai Muhammad. Niki kula nyuwun hadiah Fatihah kangge garwane Yai Muhammad sing nembe sekitar 8 hari ya. Yo. Wafat. Mugi-mugi ditampi Allah sedanten dados takdir ingkang pun direncanakan Allah ingkang dados saenipun sedanten saene keluarga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Terus niki terutama kangge bapak-bapak nih, dirungokno tenan. Ampun pesen nasihat bojo kon nurut bareng ora penting wis. Nurut ra nurut kabeh ana hikmahe. Hikmahe nurut tuh nyaman, hikmahe ra nurut iku pancen wong lanang yo dablek tenan. Diamuk wis. Mun mboten penting tuh. Niku pesene ya izin jare ibu-ibu kon ngandani Gus nurut sing lanang jare. Nggih, tetep wani mawon, Bu, tenang mawon kula niku. Ora usah dikongkon ya wis wani. Ngeten nggih, dados niki termasuk spesial cara kula mergi Sayyid Abdul Haddad jarang ngendikan seperti ini. Jadi begini ya, misalnya orang-orang Jepara ini dirayu dikasih uang 2 juta atau 1 miliar lah. Sampean purun nggak dikasih uang 1 miliar untuk mengatakan 1 ditambah 1 itu 4? Jadi duwe duit wakeh tapi darani wong gendeng. Nggak kira-kira mau ndak? Nggak mau kan? Ya isian kayak duit 1 miliar, kon muni ora Habib. Ora gelem mesti. Atuk diarani Habib senajan ora duwe duit 1 miliar. Artinya begini, sesuatu yang hakikat itu tidak bisa dirubah dengan iming-iming nopo harta. Karena hakikat ini berdiri sendiri dan begitu kuat di hati seorang mukmin. Mau terima hakikat sing sepele kayak 1 tambah 1 2, terus warna tisu ini putih. Saman purun gak tak kei duit 1 juta tapi tak kon darani tisu iki ireng? Artinya kita arani gendeng, gak waras. Purun, mboten kan? Ya waras berarti waras. Sumbut lah melok selapanan. Itu apa ya? Senin lagi. Ya apa ya? Nyanyi. Ratib ini mau. Ya, ratib apa kono nyanyi apa sing karek dicokot apa? Oh ya. Ini ngrungokno tenan ya. Ben sampean kabeh husnul apa? Khotimah. Sampean ndak mau kan disuruh mengatakan 1 ditambah 1 3 meskipun dibayar 10 juta atau bahkan 1 miliar. Nah, hakikat Allah Tuhan, ya, hakikat Allah Tuhan itu أطهر من كل ذلك. أطهر من كل ظاهر. Bahwa Allah sebagai Tuhan itu lebih jelas dari apa saja yang jelas. Sebab itu Sayyid Abdullah Al-Haddad itu dawuhe beliau, "Saya tidak pernah khawatir ada orang kok dirayu untuk menjadi tidak bertauhid." Ini rodok spesial ya, Amang. Biasanya Sayyid Abdullah Haddad itu orang yang apa ya, menjadikan kita hati-hati apa. Tapi di kitab ini unik, beliau bilang, "Aku ora kuwatir wong iku gak iman senajan to dirayu donya kaya apa." Jadi kayak wong Jepara ini dicul ning Amerika, ning Eropa. Dikai babonan sing ayu, dikai dhuwit sing akeh. Kira-kira kon murtad gelem to? Ora gelem. Nak duwite ditampa tetep iman ku akeh. Bodoni lah kemana iku cek akeh. Karena kalimat tauhid itu begitu tertanam di hati seorang mukmin. Maka dari dawuhe Sayyid Haddad, orang bisa merayu orang mukmin di luar urusan iman, tapi tidak akan bisa merayu di urusan لا إله إلا الله محمد رسول. Ini agak unik dan ini kita harus setuju. Saya ulang lagi ya. Zohire Pangeran Allah jadi Pangeran iku sak dhuwure zohire 1 tambah 1 ku 2. Jika kamu meyakini 1 tambah 1 itu 2 dan tidak tergoyahkan oleh apapun, maka keyakinan kamu Allah sebagai Tuhan ini tidak akan tergoyah oleh apapun. Karena أطهر من كل ظاهر atau من كل شيء. Jadi ini berita gembira tenan ya. Jadi cara Sayyid Abdul Haddad, ولا ترى أحدا يفتن أحدا في دينه إنما يفتن من فتن أحدا في دنياه. Jadi kamane wong Jepara sing imane pas-pasan, wong dibina pendak selapan. Nak santri kula mantep, tak ulang bedino tiap maktubah, iki santri mau diulang pendak selapan. Ini kowe nyanyi. Nak diulang nyanyi ampun purun, sing karek dicokot napa? Mareni nyanyi niku mun saiki ora. Riyen teng mriki ya izin nyanyi iku pas ana pejabat teko karek. Pejabatnya komplain mereka. Kula terusaken. Kula sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai sinten mawon sing ngurusi agama Allah Subhanahu wa taala, sinten mawon lah kita lah. Itu bikin analogi, bikin kias. Niku dawuh Imam Ghazali iku التمثيل أوقع في النفس. Jadi gawe contoh itu أوقع في النفس. Jadi kalau seseorang tidak mau mengatakan 2 tambah 2 itu 5, meskipun dibayar 1 juta, apalagi kita tidak mungkin mengatakan selain Allah itu Tuhan, meskipun dibayar apa. Nah, bayangkan kebenaran لا إله إلا الله koyok kebenaran 1 tambah 1 2. Artinya kebenaran sing absolut, sing hakiki. Mulane cara Sayyid Abdul Haddad, kalau nuruti kitab niki, nak ndelok kitab niki, ini ora kuwatir ya wong Islam manggon Eropa ning Amerika. Mergo kalimat لا إله إلا الله kalimat sing wis permanen ning قلب كل مؤمن. Paling mungkin ya digodo babon terus lali, digodo duit lali. Tapi nak kon darani Pangeran telu kira-kira tetep ora gelem. Mulai riyen-riyen Nabi nate duka. Nabi nate duka, tapi mboten kereng, beda nate duka mek kereng. Nak izin niku kereng, tapi nak Nabi niku nate duka. Ya tentang kebaikan tentu. Niku sahabat sampai sayembara, sapa sing iso guyoni Kanjeng Nabi? Mergo Nabi cerita akhir zaman ku ruwet. Mboten enten kalimat tambahane, terutama wong Jepara, tapi kok cerita akhir zaman ku ruwet. Mestine ora ono tambahane. Ayo gang karena cerita kiamat. Sahabat nggih sayembara, sapa sing pertama iso guyokno Kanjeng Nabi? Ono wong Bedui sanggup, aku. Ternyata Nabi ku cerita Dajjal. Jadi jengben Dajjal itu ning akhir zaman beto swarga, beto neraka. Ya versi Dajjal. Sing gelem taat mbek ini dilebokno napa? Swarga. Pas itu orang tuh sangat kelaparan. Sing gelem iman mbek Dajjal dikei roti, dikei ngombe. Tapi sing gelem difasilitasi Dajjal mlebu neraka. Singkat cerita terus Nabi di tengah-tengah cerita tentang serune Dajjal ono Bedui takok, "Ya Rasulullah, susah apa sih ya Rasulullah? Roti saya makan, minuman saya minum, kemudian Dajjal tak bodoni. Hukumnya bodoni Dajjal kan halal." Jadi Nabi guyu akhir. Kok ono umat? Jadi Nabi itu wongnya kan jujur. Jadi bodoni ku haram cara Kanjeng Nabi. Tapi umatnya lebih pinter, iku ora nak bodoni kiai, iki bodoni. Jadi di saya wis ahli fikih wis jelimet pikirannya. Jadi sowan kiai ini kayak nganggur, nak nganggur lunga kan gak pantas sih bebo ngaji. Jadi akhirnya ya bodoni. Aku yakin bodoni. Ora suudon, iso yakin. Jadi buktine ngene, saiki sampean tak takoki, sampean lunga wisata mbek ngaji sering ndi? Sering wisata kan? Lah iya, berarti mentalem iku wisata. Cuma gayanya kadang-kadang apa? Ngaji. Ayo sama nak wisata ning ndi? Bali kan? Biayane luwih akeh. Ngaji mau ning Narukan biayane mau piro? Nah, anjen ke lanang tenan, biaya wisata ning Bali 5 juta. Biaya ngajilah tetap 5 juta. Gelem? Ora gelem. Sudah gelem. Gelem tetep. Wisata disiapno lho sak tiket, nginep ning hotel, kendaraan, ngaji kurang sedino dikandani ya melok. Beneran aku pas nganggur. Jadi maksudnya nara nganggur. Jadi ana kalimatnya beneran aku pas nganggur. Artinya kalau ngaji demi Pangeran, cara demi sampean ya gelo, niate pas-pasan ae. Mboten iki, mboten suudzon, suul yakin. Sandure suudzon. Kula baleni malih. Sampean iman be Allah niku bayangno kaya iman ambek bahwa yang putih itu putih, atas tembok bangunan ini putih. Kita ini biasa ikhlas, ikhlas itu tanpa pamrih, mengatakan tembok ini putih. Selama ini anak-anak kecil kita semua darani tembok ini putih ya ora ono sing bayar, ya tetap mengatakan ini putih. Karena apa? Kita suka ngomong hakikat itu suka. Memang yang putih kita katakan putih. Lho, cek mentalane pas darani Allah iku Pangeran jaluk swarga. Artinya kita ini naif. Jadi manusia itu naif. Wong darani putih ya putih, ra ono sing gaji. Darani kopi ireng ireng ya ora ono sing gaji. Lho, pas darani Allah Pangeran iso njuk swarga. Ini kan nggak fair. Jadi orang-orang tasawuf itu cara berpikir gitu. Orang itu dilatih. Kowe darani bojomu judes, iku kan yo hakikat. Yo ora ono sing gaji. Darani bojomu ayu yo ora ono sing gaji. Nah, iku rada ora mesti hakikat ya. Rada aja contone iki ora mesti hakikat. Gak, contoh gampang. Sama darani misalnya tembok ini putih, nggak ada yang gaji, mau nggak? Kenapa pas darani Allah Pangeran, padahal itu juga nyata, kok harus menunggu dikasih swarga? Makanya orang soleh itu ya punya tingkat kesalahannya sendiri. Masyhur ini hadis qudsi. Wong-wong soleh ya digejlok Pangeran, soleh tok sing mboten pati alim. Masyhur gejlokane Pangeran wong soleh-soleh sing rapati iso ngaji. Maksudnya orang ngaji Ummul Barohin, ngaji tentang hujjah, tentang argumentasi. لو لم أخلق جنة ولا نارا ألم أكن أهلا أن أطاع. Dadi wong soleh-soleh ditakoki, "Kenapa kowe taat? Ben mlebu swarga, Gusti?" Sebagian wong soleh takoki, "Kenapa kowe taat? Wedi mlebu neraka, Gusti." Terus jare Pangeran, "Umpama aku ora gawe swarga, ora gawe neraka, terus aku ora Pangeran, gak perlu mbok taati." Oh, meneng kabeh wong soleh-soleh. Umpama aku ora gawe swarga, gak gawe neraka, terus aku ora sida dadi Pangeran. Meneng cep. Dadi wong soleh iku ya duwe salah. Nah, wong alim ora, luwe waras. Maksudnya cara berpikir luwe waras. Allah ku tetep Pangeran senajan to ora gawe swarga, gak gawe neraka. Mulane ning Quran iku ana فاتقوا النار, tapi luwe akeh فاتقون يا أولي الألباب. Jadi فاتقوا mongko wedi sira kabeh ني ingsun Allah يا أولي الألباب. Kena pancen diakal tenan wedimu ambek Pangeran. Muga Pangeran umpama ora gawe swarga neraka ya tetep Pangeran. Tapi umumnya wong iku wedi Pangeran mergo Allah duwe neraka. Mafhume nek ora duwe neraka berarti ora wedi. Lah yo ribet. Yo kowe darani tembok iki putih ora ono sing gaji, gelem. Lho, pas darani Pangeran ngenteni digaji swarga. Iku ngaji selapane piye maksudnya warai ya, warai ikhlas. Wong Jepara warai ikhlas. Oh, nyembah Pangeran kudu sing ikhlas. Seneng Habib kudu sing ikhlas. Tapi nek diterusno repot. Habib mulang ya kudu ikhlas. Habib kudu ikhlas. Tunggu padha ikhlas ya ribet. Padha ikhlase kemungkinane loro, terus padha medite utawa terus padha kramate. Umumnya piye? Padha ikhlase amatir berarti ini padha medite. Jadi ini termasuk kitab sing cara kula niki unik dan harus kita imani. Mulane saking kuate kalimat لا إله إلا الله, kata imigran teng Prancis, imigran ke Amerika. Niku ndadekno Amerika ana Islam. Wong agama seserius Islam trimo digawa napa? Imigran. Amerika dari tidak ada Islam menjadi 2% sampai sekarang sekian persen, nambah terus. Teng Prancis itu sing beto di imigran. Teng Suriname iku ana Islam sing nggawa wong Solo tiga buruh sing diambil Belanda secara paksa. Artinya agama ini koyok ilmu matematika, begitu jelas, tidak kok diwai iso urip. Dawuhe Sayyid Abdul Haddad, mergo gak mungkin wong waras dialihkan dari logika Pangeran iku sitok. Di mana-mana sang juara iku ya sitok. Sing paling top ya sitok. Mbok angka miliaran triliunan ya dimulai dari satu. Mbok gambar ruwet kaya apa ya dimulai dari satu titik. Makanya dhewe Sayyid Haddad itu sah kalimah iki gampang. Kowe ora usah kuwatir. Wis iki manggon dhewe rasah kuwatir tentang la ilaha illallah. Mulane ra ono kelompok sing ngafirno wong Islam lewat kon buak atau mencampakkan la ilaha illallah. Paling digoda lewat wedoan, lewat harta tahta wanita. Nah, itu gampang. Tapi kan tetep akhirnya dosane wong Islam ya paling, nyuwun sewu, zina, korupsi, maling. Ada kon dosa murtad itu mikir. Jadi ini rada unik, makalah ini unik betul. Tapi apapun itu kita harus syukur. Ya syukur mbek dawuhe para ulama, para sadat, para habaib tentang kalimat la ilaha illallah. Terus niki penting kula aturaken, kersane jenengan mikir nak nglafadzno napa la ilaha illallah. Sampeyan bayangno kados selama ini kita mengatakan tembok ini putih, ya ora ono sing gaji, ya mbok arani putih. Kowe darani roda mobil papat, ya papat. Oh, ya ora ono sing gaji. Lho, pas darane Allah Pangeran kok njaluk gaji. Dadi ben duwe isin, nek ora ikhlas iku ben duwe isin. Nek ora isin ya ora usah ngaji selapanan. Sok terangno ya, kudu ikhlas. Jadi tamsil, tamsil iku perumpamaan, iku auqa'u fin nafs. Jadi kula niku anggere isu, angger awan sore nggih sering darani srengenge iku panas, darani geni iku panas, darani banyu iku adem. Kadang kula niku isin. Isin kula mbek Pangeran niku, lha iya wong darani banyu adem, darani srengenge panas kuwi ora ono sing gaji, tetep tak arani. Kok darani pangeran-pangerane ngenteni digaji swarga. Iku aku iki waras to. Di lah wong nek wis makome ngeten iki ngerti artine fattaquni ya ulil albab. Dadi fattaqun naro ku yo ono, tapi seru fattaquni. Tapi umumnya wong ku seru fattaqun naro, mergo neraka ku juweruk, nak dicemplungno iku cebloke ngenteni 70 tahun. Akhirnya ke wedi pol mbek neraka. Wah, nak mlebu terus piye carane metu? Aku yo ora direncanakno ngentakno kowe, yo ora duwe rencana ban. Tapi piye-piye neraka iku makhluk. Ana sing gawe, ana sing ngelo. Mestine ya wedi sing ngelola iku. Kowe mlebu neraka iku ngenteni dilebokno Pangeran. Nah, Pangeran ra nglebokno ya ora mlebu. Neraka iku kaya ana remote. Mestine wedi sing ngendhalekno remote iki sapa? Kok malah wedi neraka? Neraka ora roh apa-apa. Mbok nak minat mek kowe ya ora roh, tapi ora roh apa-apa dene karek. Mulane kula niku ya ora wedi mlebu neraka. Neraka ya ora roh apa-apa ya kan. Tapi nyebutan kobong. Ya babe ya ora kobong. Dekne ya ora duwe ikhtiar target, ya ora duwe. Mulane wonten fattaquni ya ulil albab. Dadi wedi ya wedi Pangeran. Mergo Pangeran sing ngendhalekno neraka, sing ngendhalekno swarga. Wong iman kok golek gaji. Iku mau. Kita ini sering mengatakan hakikat tanpa ono sing gaji. Iku mau darani putih ya putih, darani abang abang, darani ijo ijo. Lho, wong barang ora ono gunane wae mbok arani sesuai namane. Tanpa ono sing gaji. Lho, pas darani Allah Pangeran ngenteni digaji. Mulane dawuhe Pangeran wong soleh-soleh iku, umpama aku ora gawe swarga neraka terus aku ora Pangeran. Ya Pangeran tersinggung. Ini mulane niki ngaji naikno kelas, songko ibadah wedi swarga saiki naik kelas golek ridane Allah. Jadi yo dilatih. Carane nglatih wau bener Imam Ghazali, at-tamsil auqa'u lin nafs. Tamsil iku luweh tumiba ning napa? Nggih kados niki niki wonten Habib Muhammad Assegaf sing garwane nembe kapundhut seminggu. Niku tenggene bab jihad. Bab jihad iku kula nate nerangno teng Jogja. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum saterusé, bapakmu, anakmu, bojomu, keluargamu. Jika mereka menghalang-halangi dari perintah Allah dan Rasul, kemudian kamu banding-bandingkan dengan Allah dan Rasul, maka harus mendahulukan Allah dan Rasul. Jadi sampean tak bedheki. Bojomu diarani bojomu iku mergo apa? Mergo mau akad nikah ankahtuka wa zawwajtuka. Kok iso wong trimo muni qabiltu nikah kok iso mbok arani wekmu iku piye? Padahal sing gawe jantung Pangeran, sing ngekeki nafas Pangeran, sing ngekeki rezeki Pangeran. Cilik nganti umur 20 tahun ya sing kelola Pangeran. Bareng modal qabiltu nikah wa tazwija terus iku jare wekmu. Saiki cara logika iku tetep wae Pangeran ta wekmu? Wong kowe mau modal qabiltu nikah. Jadi artinya nak Pangeran jaluk ya kowe tetep kalah berhak. Wong kowe mau muni qabiltu nikah. Iku wae ana sing kiai kepen wayuh ya mbok ngempet kepen wayuh piye, kon ngakadno qabiltu nikah apa kon ngakadno ankahtuka wa itu malah muni qabiltu nikah. Sampai wonge bingung. Ana kiai menawa ngempet kepen wayuh. Kon ngakadno wong. Nah, sing diakadno ayu, dekne ora muni ankahtuka tapi langsung muni qabiltu nikah. Sampai ngatene iki bingung. Nah, kiai ora kurang pasal ya. Jadi alasannya ngene, aku runti pengalaman nikah, no, tapi di pengalaman nikah. Jare kancane, wah, padu ngempet. Lane bahaya wong-wong sing wis kepengin wayah iku aja gemen nikah. Iku iso bahaya muni ujung apa? Kopi itu. Tak baleni meneh. Jadi logika yang terbangun. Iku kowe kok iso iku darani iku anakmu, iku darani bojomu, iku darani bapakmu. Kowe ku ora napa? Mane nak dibandingno kersane Allah, kabeh iku kudune kalah. Mergo sing pantes ngaku wae ya namung Allah Subhanahu wa Taala. Iso ngaku wekmu iku alasanmu. Misale anak. Anak apa meneh? Sing ora ya kumpul mbek bojo, nak tepakan ya enak, nak tepakan ra enak, ngerti-ngerti dadi anak. Kok terus ujug iku mbok aku wekmu. Modalem iku. Oh, kanca ya ngono, kok ngene iki terus diaku jamaah Habib Zain. Dal kowe ya mobil-mobilmu dhewe. Sopo po. Jadi kabeh ku gak fair, ora bener, kecuali nisbat hakiki iku kabeh namung kagungane Allah Subhanahu wa Taala. Liyane iku nisbat majazi. Sapi, kowe iso mbok anggap sapimu ku piye? Nyawane kowe ra sing gawe, jantunge, carane mangan, carane ya tetep sapine Pangeran. Tapi ojo terus nyolong sapi. Kok kabeh wae Pangeran. Maksudnya iku cerita. Nak Pangeran sing njaluk iku kudu mbok kek. Ya iku carane iman. Dadi dawuh Sayyid Abdul Al Haddad niki spesial kersane mengke dikaji Amang ya Izen ya Muhammad sedanten santri. Niki termasuk kalimah utai ibarah sing unik sange Sayyid Abdul Haddad. Saya sering banyak belajar kitab beliau dan saya selalu baca kitab beliau. Saat ini kalau nembe maca Nasoih Diniyah. Tapi yang unik itu dawuh niki. Ini nembe unik karena beliau biasanya itu menerapkan sekian proteksi supaya orang melindungi kalimat la ilaha illallah. Tapi yang kitab ini dilepas. Dilepas ya Muhammad. Terus kena nang wae kalimat ini gak akan berubah. Cukup begitu meyakinkannya kalimat ini. Paling mau nguji wong Islam lewat harta tahta wanita. Ada kon nguji, kon ngevaluasi apa? Imannya lagi mereka tidak akan mau. Itu begitu jelasnya kalimat la ilaha illallah. Sampai beliau mengatakan, nah, terus caranya Sayyid Abdul Haddad, gaya logika itu masuk akal banget. Allah itu parek itu dekat. Sing mari adoh kuwi muter. Jadi misalnya gini, ini gunung, rungokno. Ini misalnya gunung. Kita disuruh naik gunung. Ya sudah, naik saja. Kalau mau naik, paling banter di sini ada jalan terjal untuk naik gunung. Tapi tetap parek antara bawah dan atas. Sing mari adoh iku wong kon munggah kok kene kowe muter sik. Muter iku maknane ayo munggah. Muter sik, katut babon, katut dunya, muter sik. Jadi dari sahabat adat sebutnya wa innamal bu'du ala man dara anit thariq. Jadi misalnya wong teng mriku, teng pintu depan, apa mau nggonku muter sik rene. Gak tok kan muter. Artinya apa? Menuju Allah itu dekat. Kalau kamu fokus, Allah di depan kamu. Sing mari ruwet iku, Gusti, mungkin yen kula nak mebelane laris nembe golek jenengan muter sik. Engko nak sing diutang mungkin, Gusti, santai riyen Gusti. Mungkin nak utang kula kebayar pun. Nah, izin riyen kula tak noto omah riyen Gusti. Mungkin bakdo niku fokus ngaji. Wah, urusan mbek Pangeran ditunda kabeh, mubang-mubang sik. Wah, sesuai ribet tau. Ini Amang lagi ke pondok, kok nak ibadah, mungkin Gusti ngetosi pondok dadi ora sida mulang, nak pondok ora dadi. Wah, ya mulang ya mulang wae. Artinya wong mari rang tok-tok Pangeran iku wa innamal bu'du ala man dara anit thariq. Oh, Pangeran ning ngarepe kok mubeng-mubeng. Jadi sumare kira tok-tok ora dadi wali-wali kaken mubeng-mubeng. Sing mebel yo ngenteni sugih sik. Nah, sugih kurang sugih meneh. Sing utange akeh, utang riyen Gusti. Mungkin badhe niku nembe fokus mikir jenengan. Lho, Pangeran dikandani mengke riyen, wak ngenyak. Pangeran zat paling penting. Kemudian kedekatan kamu sama Allah kamu tun. Wis ora mau salah, buyute salah. Mulane selapane ditambah ya per minggu wae ngrimane urung bener gembleng per minggu. Tapi kemungkinane loro tambah bosen. Rai-rai ngene iku tambah bosen. Rene 3 tahun pisan iku wis kecepetan. Ya, jadi ini termasuk spesial terus. Terus menyangkut aliran takfiri, orang yang mengkafirkan ahli la ilaha illallah. Dawuh Sayyid Abdul Haddad, faida radhiyallahu. Kulo niki nembe roh takbir niki. Umumnya kitab itu ngintikan faida qabilallah. Jadi niki pun luar biasa. Menurut saya Sayyid Abdul Haddad ketika dengan kitab ini luar biasa. Redaksinya rati mau qabilallah, tapi radhiyallah. Radhiya itu sudah di atas qabila. Kalau Allah dan Rasul itu bisa ridho, bisa menerima kalimah ini dari orang yang sehidup-hidupnya kafir. Dan hanya cukup sekali melafadzkan la ilaha illallah menjadi. Mukmin. Kayak apa فأحرى أن يقبلها ممن لازمها مدة عمره. Pasti Allah akan menerima kalimat ini dari orang yang mulazamah. Wong 70 tahun kafirnya sak lafat لا إله إلا الله bisa menghapuskan dosa kekafiran. Apa meneh sing mulazamah. Jadi ini spesial tenan. Dan kulo setuju, setuju sangat. Jadi yang selama ini kulo kampanye tentang mudahnya beragama, mudahnya beriman, gitu dalilnya kitab nih, kitab Sayyid Abdullah Al Haddad. Nah, setelah itu sudah, kamu harus yakin diampuni Allah. Ya istighfar, tobat. Mulane cara madzhab Abul Hasan Asy-Syadzili kulo sering matur. Istighfar iku sause لا إله إلا الله, aja diwalik. Nak cara Imam Sanusi Ummul Barohin niku kan لا إله إلا الله itu kalimat sing sakral. Berhubung sakral, sedurunge nglafadzno لا إله إلا الله iku istighfar sik. Ben pas nglafadzno لا إله إلا الله wis suci. Oke, itu juga masuk akal ya. Masuk akal. Tapi nak cara Sayyid cara Abul Hasan Asy-Syadzili cara berpikir mboten ngoten. Wong kafir 70 tahun iku menjadi disepuro Pangeran mergo nglafadzno la ilaha. Maka kunci diampuni itu ya kalimat لا إله إلا الله. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد. Artinya kalimat لا إله إلا الله itu spesial. Wong kafir 70 tahun wae nak nglafadzno pisan langsung يغفر لهم ما قد. Ora usah istighfar sih. Ya wis, kalimat iku sak dhuwure istighfar. Ya kalimat iku sak dhuwure istighfar. Paham ya? Mergo قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Terus dalil kedua فاعلم أنه لا إله إلا الله lagi واستغفر لذنبك. Nak sause kalimat tauhid iki bener, kowe lagi istighfar. Eh, بهذه الكلمة. Jadi sam istighfar itu nak لا إله إلا الله bener. Saiki wong kafir gak nglafadzno لا إله إلا الله terus istighfar ping 1000. Makbul atau mardud? Mardud. Kabeh bergantung لا إله. Di madhab niku kata. Nah, di antara yang didhawuhna niki dari dawuhe Sayyid Al Haddad, kowe nak kalimah iku bener, فمن لقي الله بها يرجى منه تعالى له المغفرة ببركتها وإن كان عليه شيء من الكبائر. Jadi iki ra usah aku ngajak sampean engko ari wong seneng dosa, Gus. Kowe rasa tak warai, wis seneng sedurunge kenal aku, enak wae nyalah-nyalahno kiai. Kadang-kadang ono kiai, wah, nak wong diwarai ngono mari gampang dosa. Sedurunge kenal kiai wis do pinter dosa. Dosa ora usah pelatih. Wis pinter dhewe, malah aku iso mbok warai. Enak wae ngedun-ngedun. Ketularan ya. Ya, dadi niki spesial sebagai bentuk hormat kula teng Habib Zain, teng Habib Amang nih, wonten Habib Muhammad sedanten ingkang rawuh, Habib Ali. Sampai niku kudu ngaji. Ojo anut ngomong sing ora tau ngaji. لا إله إلا الله iku kalimat sing untuk diterima butuh gini, butuh gini. Ya malah keliru. لا إله إلا الله sudah مستغنية بنفسها. Ini kalimat yang sakral, tidak butuh pembenaran. Dia sudah berdiri sendiri begitu sakral. Justru lucu kan, kalimat yang begitu sakral butuh anak. Yo soal kita menghormatinya dengan amal solihah itu bentuk ibarat gini loh. Mbah Mun itu sudah orang mulia, ke mulyakno ora mulyakno tetep Mbah Mun itu figur yang kowe ora oleh mending ngene, Mbah Mun tak hormati yo dadi wong terhormat, nah ora yo ora. Itu lucu. Mosok mulyane Mbah Mun bergantung kowe. Ndak bisa seperti itu. Allah itu Al-Qayyum, kamu Tuhan kan maupun ndak, Allah tetap sebagai Tuhan. Nah, kita ibadah itu bentuk penghormatan kepada Allah, bukan bentuk sokongan. Mangsamu Allah calon bupati apa? Nak ra mbok sokong ra dadi apa? Bupati. Enak. Lha iku ngaji. Kok seakan-akan terus kowe jihad demi Allah iku, wah, agama nak ra tak tolong klepek-klepek. Lha iku sapa kok nganti agama butuh kowe iku sapa? Ngaji ku sing bener to. Mulane Mbah Mun ora seneng ana santri sowan, kok kula ijazahi yai, kersane desa kula dadi wong apik. Mesane hidayat mbahmu apa? Ora usah mikir ngono, kula mboten nate tirakat. Mesti tirakat ben wong seneng kula ben wis mboten nate. Tapi kula niku wong para Pangeran, iman kula waras. Jadi aman lah, so aman. Mergo iman kula wis pokoke jenengan tetep Pangeran, Gusti. Wis kula nyembah jenengan apa mboten, jenengan tetep Pangeran. Al Qayyum apa? Al Qayyum. Terus wau niki sing terakhir. Ayat kursi diwaca ya aman, nggih butuh tamsil. Untuk memaknai itu butuh tamsil. Nabi Musa itu nabi yo mung jenenge manusa yo. Yo kadang ya rapati paham, masih nabi yo manusa, takok ngene, "Gusti. Kena napa toh jenengan mboten nate tilem?" Yo lucu takokane. "Kok mboten nate ngantuk?" jare. Alasannya nopo? Jenengan ora butuh ngantuk. Kan dekne manusa kan ora ngantuk ora turu kan yo gak lega, gak fit ya aman, gak fit. Ya amang terlalu lunga mbek kula wingi teng Madura. Suatu badhe ceritani Ustaz Ali turu. Kok tangi turu cerita meneh. Wong lunga ya saiki. Ben. Tapi Musa sekal, "Gusti, kena nopo sih jenengan itu di antara sifat yang jenengan perkenalkan itu ora ngantuk, ora turu?" Pangeran udah jawab ya lucu. "Sa, koco loro, cekeli lho, aja sampai jeblok. Kon gowo koco ya? Koco, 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 mbok koco ngilon, mbok koco, semuanya koco." Bareng ngantuk, duduk, coba blok pecah tuer. Terus panggil. "Gusti, pecah, kenapa sa?" "Kulo keturon, ceblok." "Lah iya, lagi kowe nyekel kaca loro wae ngantuk pecah kabeh. Lah nek aku turu alam raya iku pecah. Wong aku sing ngelola, bocah ora karu-karuan." "Nggih, Gusti." Lha mulane ya amang oleh maca bantere ra karuan piye sing masalah ngantuk piye لا تأخذه سنة ولا نوم. Iku nek sing maca ya amang ku paham. Mbok paham ge mau mbok saiki ora. Dadi wong iku kudu ngaji. Dadi ayat kursi aja mbok waca-waca terus kasihate opo, yo ngaji. Iku nak sekali turu Nabi Musa mau ngantuk sir. Lha iku nak Allah sing ngantuk tuntas dunya iki. Ya mulane لا تأخذه سنة. Supir turu clear langsung تقبل الله منا منكم تقبل ya. Jadi mulane bener Imam Ghazali apa التمثيل أوقع في النفس. Semuanya iya kita iya. Jadi dicontokno nih. Niki ya ini kanca kula mulai alit. Ya Zen niku kanca kula mulai adus mlebu jeding kula. Nah, ini biar nganti ketemu ibu ora wani, mergo cilike adus nyemplung jeding. Jadi niki ya Zen ya Amang kanca kula mulai alit. Nah, mulane mbek kula tetep kalah, Mas Dek, wong tuwa kula. Kula roh cilike dadi dekne bangga berita hoax. Mulai riyen mboten nate tenanan ngantos sakniki kula syukur mbek Zen istiqomah. Riyen mondok ya ora tau tenanan. Ngiyai ora tau tenanan. Pokoke urip ora usah tenanan. Bener dunya ku لعب. Lho, bapak nak ijazahi kula lucu, bapak-bapak kula niku. Kula niku guru niku kalih sing top, Mbah Mun mbek bapak kula. Niku sami, madhabe sami rileks. Bapak kula nak nyontokno ngene ya. Ana wong di motor Innova, zaman iku Innova itu top-tope mobil, ora ono Alphard. Kowe mikir, iki nak bane rusak piye, nak rusak mesine piye, wae pajak piye. Wong ora melok duwe kok mbok pikir. Lah donya iku ya ora melok duwe kok mbok pikir, wong goblok bareng ora melok duwe kok dipikir. Wis ngono tok ijazah, ngono tok. Dadi Innova ora melok duwe ya mo. Sebab pikir iku nak rusak piye, wae ngeban piye, terus pajeke. Ana wong tuku Alphard kok ya amang sing mikir. Luaran pajeke Alphard tuh, kena gue tuku sepeda motor. Ora melok duwe. Malah mikir pajeke. Dunya aku ora melok duwe wae pangeran. Lah apa mbok pikir? Man kula mboten nate mikir dunya. Sumpah ya tekani tamu-tamu ini dadak mikir. Niki ku ya mertamu tapi ngorder ya, ribet. Sak desainnya dia sing ngatur, was. Nanti panitia ini bingung. Ya paham, iku tamsil maksudnya التمثيل أوقع في النفس. Jadi orang mikir dunya iku. Misalnya kowe mikir wae wong kan yo lucu. Piye nanti Alphard nak rusak terus ning desa. Terus bengkele piye? Ora melok mikir, ora melok duwe kok. Mikir. Sesuk gak mikir, srengenge digo terus iku nak ana rusake iku suku cadange piye? Wong aneh ta ora kowe? Wong aneh. Lha iku bapak riyen. Lah wong kok mikir donya goblok tapi yang ora melok duwe kok mbok. Yo soal khidmah, khidmah artinya sampean ngaji be isin, ngaji be amang nggih khidmah. Tapi ora usah mikir, kowe kon ngalor ngalor. Aku ngaji Gus Pak, ngaji wis niati hiburan wis. Untuk ilmu apa ora, untuk ilmu butuh potongan. Soalnya sing jelas nek kowe ora paham ora salah aku, salah sing ngrungokno yakin. Nah, kene wis kiai duwe lisensi, ya, sertifikat. Masalah ada pada Anda, bukan pada kami itu sih. Tapi ya paham, maksud ngene ora paham. Ya dadi eling-eling ya, mulane Quran niku ngendikane وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالم. Dadi Allah piyambak sing pangeran sering damel napa? Tamsil. ولله المثل الأعلى kadang mergo wong nak ditamsilno iku luweh jelas. Ya wow. Misale tembok iki mbok arani putih ya ora ono sing gaji. Kowe gelem darani iku putih. Padahal ora ono sing gaji. Lah ya saiki darani Allah pangeran wae kok ngenteni digaji. Lho kowe ku waras ta ora? Mesti ben duwe isin. Maksudnya wis pokoke nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jadi itulah reaction ngaji kita bersama dengan Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau Gus Baha, yang mana Gus Baha ngaji kali ini itu ada bersama dengan para ulama-ulama dan juga ada habaib juga di situ. Dan ini merupakan dua kajian, tetapi kita satukan menjadi satu, yaitu berkaitan dengan ulama-ulama ataupun waliullah, waliyullah, waliullah, ulama-ulama ahli ilmu, para alim ulama yang ada di Jawa, yang ada di Nusantara, para waliullah Jawa yang ternyata memang menjadi satu ciri khusus, yaitu menjadi murid dari para syahid ya, menjadi murid para syahid. Dan ini merupakan termasuk salah satunya adalah Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad atau Sayyid Abdullah Al-Haddad, yang mana itu menjadi suatu manhaj ya, menjadi suatu kiblat ya, apa namanya ya, kiblat keilmuan ya, bukan masalah kiblat ini, tapi kiblat keilmuan bagi generasi-generasi ulama-ulama yang ada di Indonesia, yang mana keilmuan-keilmuan tersebut bersanad ataupun sambung menyambung menjadi untaian ilmu yang sampai sekarang masih kita pelajari, masih kita lakukan, dan jadi satu hal yang memang menjadi hal yang memang patut untuk kita pelajari, karena memang kajian-kajiannya ataupun intisari-intisari keilmuannya sangat erat dengan tradisi keilmuan yang ada di Indonesia ini. Dan beberapa yang disampaikan oleh Gus Baha tentunya sudah sangat jelas dari dua kajian yang kita jadikan menjadi satu ini, dan tentunya semoga menjadi ilmu yang manfaat dunia akhirat untuk kita semua ya, teman-teman. Kita tidak perlu untuk mereview kembali karena memang sudah sangat jelas, dan mohon untuk teman-teman, jika ada masukan silahkan tuliskan di kolom komentar ya, masukan terkait dengan audio ataupun terkait dengan visualnya ataupun yang lainnya atau terkait dengan tema ngaji kita ya, teman-teman. Terima kasih untuk ngajinya, semoga menjadi ilmu yang manfaat dunia akhirat, semoga menjadi amal ibadah Gus Baha yang berkah dan berkah bagi kehidupan kita, semoga kita bisa istiqomah. Nggih, istiqomah ngaji bersama dengan Gus Baha. Semoga kita senantiasa mencintai ilmu dan semoga ilmu itu menjadi bekal untuk kehidupan kita di akhirat kelak dan bekal menjadi penyelamat, yang mana kita insya Allah semoga mendapatkan syafaat Rasulullah dan juga maghfirah Allah. Dan tentunya semua kenikmatan-kenikmatan ini patut kita syukuri dan kita patut bersabar atas ujian-ujian yang kita hadapi. Semoga kita senantiasa mendapatkan rezeki yang berlimpah. Terima kasih. Mohon maaf banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.